Lalanya di. Walane mulih, bener ipite bane ucul. Oh, bener Ivan. Banem roto limaneng yo. Heeh, Neng. Kayane. Lah ubet maneng playu, esok paling tekane. Heeh, paling. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kepiye iki? Kuwi ngenteni sapa? Ngenteni Ubet. Ubet gorong teka pas ya, nemen. Ditinggal turu ayane. Padahal keselnya gue ngenteni. Gue pecen. Iya ta. Ya wis, sabar bae. Ubet e gendut, maklum. Nek mlayu kaya mantok pan magriban, ri. Coba kok. Tambahan apa? Hei. Lah, tambahan.
Oh, tulen putar pagiran ini. Sorry, tekanan suwe. Maaf ya, mari sandale nganu lurus suwe. Iya. Iki iki disebutan lurus gongguang pore. Situ sih, tapi yang bedoli senana kok suwe sih. Maaf ya. Iki wong sing ngodok bengkoang senana menurut saya lebih pak. Ya wes, ayo. Ya ayo. Ya ayo. Ya ayo. Wah, ini paling gede ya. Ya, nyumlah. Ini nyumlah sih. Nyumlah. Udah. Ini barangnya penuh, matangnya kayak gaya ini. Wah.